Lur, ketemu maneh karo warung bakso sing saiki lagi viral wong desa Ndadikono, Kecamatan Kunir, Kabupaten Lumajang. Jenenge warung bakso Mama Vina utawa bakso pelakor. Yaiku sing alamate Burine Bale Desa Ndadikono, Kecamatan Kunir, Kabupaten Lumajang. Nah, warung bakso iki nyediani ya utawa menu-menu sing diarani bakso pelakor, bakso janda, bakso corona, bakso kuah pedas, bakso mini, bakso merapi, wis pokoknya macam-macam lur ya. Regane ya ono 5.000, ono sing 10.000, ono sing 15.000, kaya merapi ini 20.000 lur ya. Macam-macam pokoknya ya ono menu minuman kaya es jeruk, es teh, wis kaya wis jadi macam-macam lah pokoknya lur ya. Monggo ayo merapat nanggone warung viral, warung Mama Vina, warung bakso pelakor. Yaiku alamate lur, aja sampe lali, Burine Bale Desa Ndadikono, Kecamatan Kunir, Kabupaten Lumajang. Lur sumangga lur karo ngrungokno lagu-lagu yaiku sing diarani lagu Kopi Wengi lur.